Assalamualaikum guys, selamat siang. Acaranya hari ini nanam buncis guys sampai separuh. Ini buncis. Pak Joko Tirto liwat. Iya. Ning kono tok mau lho. Nggih. Halo, Pak Joko Tirto ne. Entek pirangane anu ret iki. Uruke. 10. Truknya 3. Baik. Tapi eglek enggak? Eglek nyumbang pribadi. Oke. Soalnya sewane dek blok ini wakeh hak. Sas 2 juta. Oh iki tak sas. Yo, loro. Beda elek-elek kuwi ta beda. Lek beda HP ya, Beh. Rodok ngregesi nah. Yudi nggarap ning iki ya. Iya, Yudi. Arep tak parani kuwi ora enak. Anu, iki jeruk iki ta. Markamah sing anu. Oh. Terang iki ya. Oh, sing keri sih an? Iya. Apa diratakne piye ta, mbok dikaran dicor pisan lah. Dicor piye? Hah? Kon njaluk ngene iki Mas, engko iki ditambahin kuat kono ben kena gasak kabeh. Hah? Lah iya manut kowe. lah iki yo nyewa. Wae rong ato. Yo 200. Ya 200 lah. Lah iya. Jalure dhewe-dhewe lah nganu arepe ngetokne wedhus sik ngenteni rada larang titik. Kalau urunan aku kan ning kene iki untuk daanku nyewa iki. Ki sik rong setekas nggarap. Genah ae dah kae. Mojosari. Ya. Tak markamas jeruk dhuwur kuwi ta? Jeruk iki ta? Gandeng iki ta? Oh, sing dipager kuwi ta? Oh, kulane suket kuwi. Oh.
Muga-muga gak udan langite. Tidak ada hari itu buka kok enak ini. Tulis gambar perkembangan api. Aduh, aduh. Ini punya kan. Sekawanan budale mau kan. Jam 10 tinggal layat rong dibudal-budalne terus berobos balik. Soalnya mendina udan wayahe wis sicir kak ndek kanane udan. Ae iso icir. Kok diburuk gasak minta pirangane red ini. Lombok godhong. Ngepiuk-ngepiuki awu guys ben gak nganu ben apa jenenge kok dipangan semut yo sik to gak balik guys setengah 12 mah budale kawanan kayak engko sik ning sore ning sawah ning sawah sing kidul kono. Enak enakane pinggirannya Pak Hari diliwati. Oh, gak enak nganune iki. Dalanane kali lah, ini Pak Hari iki. Dalanane nganu got. Wes makarya sik guys tak nutup piawu. Nutupi nganu, nguruk. Enak gebuke iki jan. Aduh, misis. Wih.